Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Soli solihai nya ustadzah. Pripun kabare wonten ing dinten menika? Sae nggih. Mugi-mugi sedaya kemawon bocah-bocah sedaya sehat. Sae keimananipun tansah terjaga dengan baik. Alhamdulillah ustadzah ugi mekaten, insyaallah ustadzah kondisine nggih sehat lan sae. Anak-anakku sekalian, bocah-bocahku ingkang soli solihah, alhamdulillah kita pepanggihan malih wonten ing pelajaran basa Jawa kelas 9 menika nggih. Lan dinten menika kita bakal sinau bebarengan babagan cerita Ramayana lakon Anoman Duta. Pun siap nggih? Mungkin napa sing perlu dicatet, napa sing mengke perlu digatekaken nggih digatekaken sareng-sareng. Sampun siap? Nek pun siap sedaya monggo kita wiwiti sesarengan kanthi maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah niki sing bakal disinau bareng-bareng. Cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta. Pun siap nggih? Alhamdulillah pun siap. Nah, napa sing bakal dipelajari? Kompetensi dasar isik. Kompetensi dasar yang mau kita pelajari bersama-sama untuk hari ini adalah memahami cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta. Tadi pertama, kemudian kompetensi dasar yang kedua, menanggapi isi teks cerita Ramayana lakon Anoman Duta dengan ragam kromo. Itu kompetensi dasarnya. Kemudian tujuan pembelajaran yang nanti akan kita capai, yang pada hari ini akan kita pelajari bersama-sama. Tujuannya nanti setelah mempelajari materi cerita Ramayana lakon Anoman Duta, diharapkan kalian semuanya, nanti anak-anakku semuanya yang soli-solihah bisa memahami isi teks cerita wayang Ramayana lakon Anoman Duta dengan baik. Kemudian tujuan yang kedua, mengartikan kata-kata yang dianggap sulit dalam cerita Ramayana Anoman Duta dengan benar. Yang ketiga, mengajukan dan menjawab pertanyaan bacaan dengan benar. Dan yang keempat, menuliskan pesan yang terdapat dalam lakon Ramayana Anoman Duta dengan tepat, serta tujuan yang terakhir adalah yang kelima, menanggapi secara lisan isi bacaan Anoman Duta dengan lancar. Alhamdulillah, mugi-mugi mengke sedaya kemawon bibar pelajaran menika kelima tujuan pembelajaran nanti bisa kalian ambil ya, kalian bisa mencapai tujuan pembelajaran ini. Nah, pun siap nggih saniki dipun wiwiti bareng-bareng paraga crita Anoman Duta. Anak-anak pun nate mireng pun nate maos dereng babagan cerita Anoman Duta niku ana ing cerita wayang Ramayana. Paragane sapa wae, sinten kemawon paragane utawi tokohipun. Nah, tokohipun menika wonten Anoman, lajeng wonten Dewi Sinta, wonten malih Prabu Rahwana, Rama Wijaya, saha Dewi Trijatha. Niki pemeran utawa paraga ana ing cerita Anoman Duta. Nah, sakmenika yuk dingerteni bareng-bareng amarga niki ilmu pewayangan yang juga mungkin dalam bahasa Jawa wonten ing pelajaran bahasa Jawa perlu dimengerteni juga. Niki Anoman tokoh utamane, paraga sing paling penting wonten ing Anoman Duta inggih menika Anoman. Niki tokohe wayange Anoman. Terus wateke pripun? Wataknya Anoman itu seperti apa? Kuat. Nah niki Anoman kuat watake, terus kendel. Napa kendel niku pemberani, sopan. Jadi Anoman nika sopan, punya watak sopan lan teguh.
kokoh pendiriane kuat. Iku wewateke Anoman. Paraga utama utawa pemeran utama. Terus paraga sing nomor loro yaiku Dewi Sinta. Dewi Sinta pripun wewateke? Wewateke inggih menika alus. Piyambakipun alusan, lembut. Terus setya tuhu dumateng garwanipun. Jadi setia. Dewi Sinta itu termasuk istri yang setia niku wewatek utawa sikapnya Dewi Sinta. Lajeng sopan. Terus paraga ingkang salajengipun inggih menika Rahwana. Nah, Rahwana niku sing raksasa, buta raksasa niki. Iki paragane Rahwana pun ketinggal nggih wis katon nek raksasa gede banget awake. Napa wateke Rahwana? Wateke kasar. Kasar banget. Adigang, adigung, lan adiguna. Ngendel-ngendelake kekuatane, ngendel-ngendelake kepinterane. Ku adigang, adigung, adiguna watake Rahwana. Paraga Rahwana buta raksasa sing dadi peran antagonis utawa peran sing jahat ya. Bubar kuwi paraga lajengipun inggih menika Rama Wijaya. Nah niki tokoh Rama Wijaya. Wateke napa watekipun? Gadah budi bawa laksana. Seneng tetulung, dadi seneng paring pitulungan dumateng sanesipun. Menika watakipun Rama Wijaya. Lajeng paraga salajengipun Dewi Trijata. Iki Dewi Trijata. Napa wewatekipun? Wewateke menika alus, lembut ya. Terus remen tetulung. Niki watake ya remen utawa seneng tetulung marang liyane. Nah, pripun critane Anoman Duta? Nah, Ustazah bakal maca mengke dimirengke terus digatekke nggih, digatekke critane kaya apa. Cerita Anoman Duta. Dewi Sinta wis kelakon didusta dening Prabu Rahwana menyang keraton Alengka Diraja. Dewi Sinta dipapanake ing Taman Kaputren. Ing taman Dewi Sinta ora doyan mangan lan ora doyan ngombe. Awake kuru aking, rambute dawa gimbal ora digelung amarga wis suwe ora adus. Kabeh mau ditindakake supaya Rahwana wegah nyedhaki dheweke. Kanggo njaga keselamatane menyang ngendi wae Dewi Sinta tansah nggawa cudrik utawa keris cilik. Samangsa-mangsa Prabu Rahwana teka arep ngruda peksa, dheweke banjur ngancam arep nganyut tuwuh utawa bunuh diri. Ing taman amung Dewi Trijata sing bisa ngarih-arih lan bujuk Dewi Sinta supaya gelem dahar. Dewi Trijata kuwi anake Gunawan Wibisana, adine Prabu Dasamuka, dadine isih ponakane Prabu Dasamuka. Dewi Trijata kuwi rupane ayu lan polah tingkahe ora kasar kaya buta Alengka. Polah tingkahe lan solah bawane ora beda karo putri keraton liyane. Umpama ora ana Trijata, Dewi Sinta mesti wis mati suduk sarira. Trijata kasil ngarih-arih Dewi Sinta supaya ora lampus diri utawa bunuh diri. Ora kacarita nelangsane Dewi Sinta ing tangane mungsuh. Rama Wijaya kasil dadi ratu angratoni bangsane kethek saka kraton andhahane Sugriwa. Sawijining dina Sri Rama Wijaya kirim utusan kethek putih ing arane Anoman. Anoman dinuta Sri Rama Wijaya supaya golek sisik melek ing ngendi lan kepriye kahanane Dewi Sinta. Tekan keraton Alengka, Anoman jujuk Taman Kaputren. Ing kono dheweke kelakon nemoni Dewi Sinta lan Trijata.
Anoman banjur ngaturake ali-aline Sri Rama marang Dewi Sinta. Sawise mangerteni kahanane Dewi Sinta lan entuk sisik melek bab kahanane kraton lan prajurit Alengkadiraja, Anoman banjur pamit bali. Emane nalika arep bali, Anoman konangan lan kecekel prajurit Alengkadiraja. Anoman dirangket disowanake Prabu Rahmawana. Dening Prabu Dasamuka, Anoman diukum obong. Anoman diukum obong ing alun-alun Alengka. Nanging Anoman kuwi kethek kang sekti mandraguna ora tedas diobong. Nalika diobong, Anoman berot banjur pencolotan sandhuwure wewangunan kraton lan omah. Wewangunan lan wiwitan sing diencokke Anoman kabeh kobong. Kraton Alengkadiraja sing maune apik lan endah saiki dadi segara geni sing bulat-bulat amarga pokale Anoman. Prabu Dasamuka nesu lan merintahake prajurit Alengka supaya nyekel Anoman. Nanging Anoman wis kasil lolos lan bali atur palapuran marang Sri Rama Wijaya. Nah, niku wau cerita bab Anoman Duta ana ing cerita Ramayana. Nah, solih-solihah kabeh. Alhamdulillah ustrihan wau sampun maosaken nggih critane Anoman Duta sing uga diarani Anoman Obong kaya sing wis nate ana ing lagu-lagu tembang-tembang Anoman Obong. Pun ngerti kabeh nggih bocah-bocah pun ngertos critane kala wau sing dipun waosaken dening ustrihan. Nah, gandeng sampun dimirengke mengke saged dibulan baleni melih, saged dipun wangsuli melih critane kaya apa wau supados kanggo ngerteni awake dhewe iki pun paham napa dereng. Nggih Ustazah bakal ngaturi bakal menehi evaluasi kanggo ngecek pun paham napa dereng kisahipun critanipun Anoman Duta. Nah, niki evaluasine. Evaluasi ingkang nomor setunggal, tulisen pesen utawa amanat kang bisa kok jupuk saka crita Ramayana lakon Anoman Duta ing dhuwur mau. Gegandhengan wong pun mirengake dadi sakmenika tugas sing sepisan tulisen pesen utawa amanat sing iso dijupuk saka cerita mau. Amanate apa wae, pesene napa wae to, pesan-pesan kebaikan. Pesan-pesan sing luhur sing iso dijupuk saka cerita kala wau. Lajeng evaluasi sing nomor kalih. Nah niki babagan ngangge krama mangke. Gaweya 5 pitakonan lan wangsulane babagan cerita Ramayana lakon Anoman Duta nganggo basa krama alus. Dadi anak-anak bocah-bocah solih lan solihah gaweya 5 pitakonan lan wangsulane. Nah, ndamel gangsal membuat 5 kalimat tanya lan wangsulane dan jawabannya dari cerita Ramayana tadi ya yang tentang Anoman Duta. Saged nggih ngangge napa basane? Ngangge basa krama alus. Niku Ustazah ugi pengen ngecek krama aluse pripun. Gangsal pitakonan saha gangsal wangsulane. Pun mangertos nggih? Nah, menika wau materi dinten menika babagan cerita Ramayana khususipun Anoman Duta. Alhamdulillah sampun rampung pelajaran dinten menika. Mugi-mugi lari-lari sedaya bocah-bocah sedaya ingkang solih-solihah saged
mangertosi kisahipun, ceritanipun nika saged dipun mangertosi, terus saged dipun petik, saged dipun jupuk hikmahe, pesen-pesene sing sae. Pesan yang baik bisa diambil untuk kebaikan kita semuanya, dan pesan yang tidak baik, pesan sing ala kudu ditinggalake. Ngaten nggih? Mengke ustrihan nunggu hasil evaluasi ditulis dikirim wonten ing nomoripun Ustadzah Trihan. Mekaten kita tutup pembelajaran kita hari ini dengan bacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.